Mbak, aduh, sapi teng, banteng. Oh iya banteng, banteng berirung hidung. Loh, mripatmu kaya takoyaki nok, Teng. Malah geleng-geleng, pegel. Mboten. Sopan tenan bosone. Aduh. Bosone pancen sopan, tapi kelakuane ndelogok njaran. Woi, mbok baleni pisan kas. Sungumu tak dongake berubah dadi gedang goreng, ben ra lara. Mboten purun. Wes stop. Kula sruduk bokonge panjenengan. Awas. Aduh. Lagi jengking kok disruduk. Bantel. Apa kuwi bantel? Banteng gatel. Matane iki kaya gombal reget kabeh dong apa to, Cah? Berani kotor itu baik. Prit. Hei, ndasmu tak ketak juga baik. Oke. Hei, ayo Cah, cete dikekne kolam. Yo ayo sing rumangsa gombal reget karo keset lawas nyemplung kene. Iya yo Su, cangkeman. Slebeu. Yo, adus. Loh. Wedhuse kok dadi rasa stroberi ngene iki. Kula sruduk panjenengan sedaya. Sorry, aku nek panik ngising. Hah? Stop, Prit. Kartu kuning. Mbok baleni meneh, sungumu tak copot tak ganti sosis sones ben ramah lingkungan. Panjenengan kathah sanjang. Kathah sanjang berarti aku cangkeman. Iya, pancen cangkeman kowe Su. Sik, awak dhewe kudu tuku spray abang iki. Yo, sik tak pesene. Halo? Mas, aku pesen spray abang. Heeh. Apa? Motive PDI Perjuangan? Aku ora melu-melu. Bakso. Sempak ireng kecantol gerbang. Nyo sruduken spray abang. Ya. Tepuk tangan. Malah tepuk pramuka. Rem kula blong. Aduh, bajindol. Rem kula blong. Bajindoli. Mbak. Loh, sesek. Wedhusku kok abange apa bar kecelup sirup marjan kae. Waduh, walik. Oke. Sik, tak ceke meneh. Loh, kok putih? Hesu. Halo Om. Mau wedhusku apa abang? Ora ya, Om. Mungkin meripatmu trouble gara-gara kelilipan kulkas, Om. Prit. Semprit mesti gantengku offset. Oke. Ganteng kok ngendi kowe? Ponakane Sukimen nih. Pede kowe. Oke.